membahas selanjutnya buku Perang Bakat. Perang Bakat. Wow, ini lumayan Asik. asik. Perang Bakat. Ini perang bakat kaya ya artinya tiradane wis perang bakat biasa hati-hati lek tuku jago zaman biyen nggih botoh kemudian langsung botoh tuku jago yang perang bakat. Oh, khusus disiapkan ya. Disiapkan. Nah, ning buku perang bakat iku pacandran utawa padewane iki seperti dewane Sang Hyang Bisma. Sang Hyang Bisma, jago kepruk. Candrane seperti wayangnya Sang Hyang Bisma. Kakonaten anggregut watake trengginas ing gawe. Tur isinan angetokake wataking prajurit. Lumaku tinuduh perang. Mlaku arep ngweki sedekah nggone ponakane lho, jeneng bayar ngamuk sapa. Padahal jero kuwi dhek wong perbatane bijaksana, wong sabar sebetulnya. Ya cuma perwataan. Tapi cara penyampaiannya itu tidak bisa halus. Enggak bisa halus. Jadi arep ngeteri sedekah nggone wong anak yatim mlakune kok sop wong apa perang. Oh, sapa sing diajar kae ngono. Seperti itu. Itu mengenai tentang perwataan Sang Hyang Bisma apa? Dewa Bisma. Sosok dewa dan wataknya gitu. Sembarang budi ora ana kang dipekewake. Kan api. Kenceng pangkat pamicarane. Sikile kang tengen kekobok banyu ing jembangan perintah adem ngarep panas ing bumi kayune dirisan dawa umure cukup limuntu sandang pangane. Kok lan perang bakat ya ibaratnya ya kuat dunia. Soalnya sedekah ya. Saya punya kayaknya sosok teman seperti ini tadi. Kayak sosoknya tuh kayak Bisma yang jenengan jelaskan tadi. Memang sebenarnya ketika dia mau memberikan nasihat atau memberikan masukan, kayaknya sih mau menentang. Ngamuk, padahal jerone bagus nulung sebetulnya. Ada memang. Makanya lek ilmu Jawa kuwi wong gak kaget. Makane wong Jawa duwe filosofi to. Kowe oleh mekokok kaku tapi kudu nggih pitulan. Kowe oleh loyo lemes tapi kudu nggih tali. Maksudnya seperti itu. Dan itu gak kaget sebab banyak kelemahan. Sesuatu itu bisa dibuat positif dan negatif. Jadi untuk sosok dewa dan wataknya. Kemudian untuk naasnya Pak dan selamat tulak selamatan bila ini saka memenek utawa saka pola diri. Ini pengapesan. Nah tulak selamat kono sego tumpeng dandangan berasa fitrah iwake sapi diolah. Nah, iwake sapi karo jadah. Jajane jadah utawa disate. Iwak sapi disate. Ini legi janganane kang kepak. Solawate utawa dongane dina slamet. Solawatan. Solawatan. Makanya wong biyen ki lucu ngomong solawat kadang donga rasul, donga slamet. Makanya wong biyen wong arek guru koyo saiki ustaz sing nggih wenteh. Itu untuk naas dan selamatan. Saiki candrane. Karismanya seperti apa? Seperti wesi katen purasani. Jadi candrane koyo wesi lah, kaku. Tapi sebenarnya lunak. Sebenarnya lunak. Watake isinan. Puguh kaku. Dreman ing ilmu, tapi seneng golek ilmu. Tur alus. Jane suci atine. Dadi njero ki sebenarnya bersih. Apik. Niatnya tulus. Cuman penyampaiannya seperti besi tadi, keras. Itu seneng golek ilmu. Dicicipel lah belajar. Jiwanya seneng belajar juga ya. Lambange waringin sempal. Jadi tegese bilahi jalaran dilok-lokake sak anak kancane ing sanak karo kancane iki. Jadi opone jangan sampai menghina keluarganya. Terus kuwi enek cara ngruwate. Enek watak. Sebenarnya juga ada syarat yang namanya ruwate sarana sesaji rambutan setampah.
lan ares-aresan banjur disedekah. Jadi rambutan. Iya kan pas tampah wis. Mungkin mbakno syarat oh syarat iki pemurane iku ya iso enek. Kecuali wis gak enek ya baru ku diganti apa. Itu untuk karismanya. Kemudian untuk usaha yang dilakukan. Sakjroning wuku perang bakat ya. Sarana pangupaja syaratnya sarana ahliya memarang. Ahli memarang. Si gaman ungkal-ungkal juga Oh, seperti itu. no sebelum tak omong mau wong biyen jaman biyen botoh biyen wis usum soalnya jaman biyen wis sapa sing menang ya musingan jaman biyen wae ya dijabu tukaran iso. Terus untuk kalau sakit, pas sakit, Sakit tambahane bengok pinur jam nek wong bengok kaya koros oh ya itu seperti itu. Koros yang gede, Ah. gede korone. terus kang becik ya payo gemet sak njeling perang bakat sing apik iki anggota samaran rawat ing sesimpenan matlab paukuman bahasane ngono perdagangan dagang jaluk dagang Untuk dagang bagus ya. kang ala sing perlu disilik relungan ngadekake omah nandur fitri golek pegawean nambani wong loro kuwi sing terus hindari Kitri no. fitri gedang Oh, pisang, pohon pisang atau gedang. Perlu dihindari ya. perlu dihindari. Terus untuk arah tadi, arah kejayaan. Nah, kejayaan yang perang bakat kalau ana ing ngisor madhep luhur. Ing ngisor madhep luhur. Sakjroning buku perang bakat iso aja marani enggone kala aja ngisor. Jadi misalkan untuk membuat sumur, Nah, untuk sumur kan bisa dihindari. padu ngadoni apa nyingkal membaca Kalau naik pesawat terbang berarti bagus ini. Hmm. Bagus karena ke atas. Ke atas. Kemudian Sanepane seperti untuk harinya Pak De. dimulai teko akad pon. Akad pon penjelasannya Omo wogan mawu aras kembang bunika petak nuju padu. Ora aja lunga-lunga. Ketempuh ing gering. Jadi lo gampang loroan. Akad pon. Nah, Senen wage Sri tulus tunggu lakune iki. Wasisa segara sanggar waringin sumengkaning celeng tembalung. Rahayu ing dina iki tekaning rejeki. Mas Pecis padha adulur bocah lair becik sugih. Kuwi lairnya Buat dunia tadi ya. ah Buat dunia nek tadi. bocah lair nang perang bakat ning Senen Wage lah Buat dunia. kuat dunya yo watake jotosan gampang menawa bahasane wong biyen. Kowe wong biyen ki mbek-mbekan gelut ki sik tradisi. Karek milih ya, Heeh. milih perang apa milih kuat dunia. Saiki wis dunya wis penuh apa ya? Penuh Islami pendidikan ya saiki. Goleki ayo perang melawan ekonomi apa Itu untuk hari yang kedua, untuk hari selanjutnya Pak De. Selasa Kliwon selanjutnya Indra Wurung aras tuding sumur Sinopo nuju Pati Kutiro Pastumurun ing Tegal Anggara Kasih kawitane masa wuku katiga utawa kasongo ala aja lunga-lunga kandhek dening lara gedhe mung munduh para becik. Dadi dina iki sanepane mlegedekan ora penak. Selasa Kliwon ya. Kalau bisa dihindari dulu ya. Wis rebo legi dulu jadi wurukun alas kembang sumur Sinopo kala tinantang sumengkane sing gati rahayu munggahana pani maring lumbung becik sing gati sanepane api. Untuk hari yang kelima kan. Kemis bae Yama dani paningon lakune iki lebu katipun angin mantri Sinaraja ora aja lunga-lunga pengadhanganing satu. Gampang disatu. Jumat Pon Rudra Jagur kuwas lakune limpang lebu katipun angin macan ketahuan ala uga aja lunga-lunga kelaran ing paran. Ing Sabtu Wage Bromo Bugis mawu lakune lintang sakwirang macan nuju padu rahayu ana bejo gedhe teka sinung cukup pecis lan rejeki lelungan ketemu kang pinaran misale Pak. Berarti untuk wuku perang bakat ini
kalau bisa bepergian jauh dihindari. Karena kayaknya 7 hari ini kok kayaknya jelek semua. Iya, Perlu iya. dihindari semua kalau untuk bepergian jauh. Karena di situ yang tertera untuk yang bagus itu untuk perdagangan bagus seperti itu. Tapi kalau untuk bepergian jauh dihindari dulu. Kalau anak manusia lahir di kurang bakat itu wataknya bijaksana, keras, Tapi bijaksana. Tapi dia itu sebenarnya wadonyo tadi. Iya, waduh. Istilah- Tahan uji. istilahnya sukses lah. Sukses. Sebenarnya seperti itu. Bisa kaya raya seperti itu. Untuk wuku perang bakat. Oke Pak D, terima kasih untuk penjelasannya. Next saya kembali untuk belajar ke wuku yang berikutnya. Oke.